Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asyaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jami rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bima addati wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu lan utawi maqalah ingkang kaping gangsal nggih menika an Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu isine annahu sak temene Sayyidina Umar kala niku dawuh sapa Sayyidina Umar mauqufan alaihi halidin mauqufake alaihi ing atase Sayyidina Umar utawa diarani hadis mauquf au marfu'an utawa dipun angkat hadis marfu langsung diblenjat ilan Nabi teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fal mauqufu maka utawi kang aran hadis mauquf manggih menika hadis ruya ingkang dipun riwayataken napa manis sahabat saking sahabat. Wala yutajawazulan boten dipun liwataken tidak diterusno bihi kelawan niku ma ila Rasulillah teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal marfu'ulan utawi kang aran hadis marfu ma inggih menika hadis akhbaro ingkang ngabaraken bi kelawan ma'as sahabi sapa sahabat ang qauli Rasulillah saking qaule Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, dawuh Sayyidina Umar niku wae. Laulad di'aul ghaibi maujudun la syahidtu ala khamsi nafarin. Laulad di'aul ghaibi lamuno ora mergo iddi'aul ghaibi ngakoni perkara gaib iku maujud la syahidtu yakti nyekseni sapa ingsun ala khamsi nafarin ing atase 5 pira-pira wong annahum ahlul jannati annahum sak temene khamsi nafarin niku ahlul jannati penduduk swarga ai maksude laulama khafatud di'a'i mil ghaibi mani'un la qultu andekan bukan karena makhafatud di'a'i mil ghaibi kuwatir ngakoni ilmu gaib maniun iku ngalang-alangi andaikan bukan karena terhalang oleh takut rasa takut mengaku tahu ilmu gaib lakultu yakti bakal ngucap sapa ingsun syahidtu nakseni sapa ingsun ala khamsi jamaatin ing atase 5 pira-pira kumpulane wong annahum sak temene 5 niki wau min ahlil jannati setengah saking ahlu swarga setunggal al faqiru sahibul ayali setunggal niku tiyang fakir rupane sahibul ayali ingkang duweni keluarga wa huwa lan utawi fakir niku man inggih menika tiyang yaskunu ingkang maknane tenang kan Mas yakunu Mas yaskunu wa huwalan utawi sahib iku dune sahibul iyali ya iyal wis iyal man nggih menika tiyang yaskunu ingkang meneng atau tinggal sapa man ma'ahu ing dalem sartane fakir iyal watajibu lan wajib nafaqatu apa nafkah iman alaihi ing atase fakir. Jadi dia orang fakir yang punya keluarga yang harus dinafkahi. Nomor 1 swarga jamenane sih kaabdihi siji kaya dene budake si fakir ni budak wa mar'atihi lan bojone wa waladihi lan anake as-saghiri ingkang cilik nomor kalih sing swarga niku wau wal mar'atu lan tiyang estri al-faqih ar-radhi anha zaujuha ingkang lelo anha saking mar'ah zaujuha sapa bojone al orang perempuan yang apa jenenge suaminya rela atas dia ndak ngamuk lah nomor 3 ya wal mar'atu lan tiyang sedhi al mutasaddiqatu ingkang nyedekahake bimahriha kelawan maharipun ala zaujiha ing atase
bojone. Lah, iki ceritane paling bayar separuh utawa tempo ya Mbak yo. Oh, gratis iki, Pak. Lho lah iya pertamane iku tempo utang, Mas. Barang malam pertama, Dik. Tutul-tutul nih dia. Kan urung lunas nih. Iya Mas, gak apa-apa tutul-tutul nih. Malam bobone separuh. Bobone separuh. Piye aku durung bayar. Alah Mas, lunas ya. Lah, iku swarga, Mas. Swarga separuh, kan aku sik separuh sing bayare iki. Halah selunas, Mas. Duh, harga nomor 3 kan. Nomor piro iki? 4 yo. Wasaksu lan tiyang ar-radi ingkang lelo anhu saking alene masih sakas niku abawahu sapa wong tuwa lorone. Oh, dileloni wong tuwa loro swarga. Terakhir wataib meh. Wataibu lan tiyang ingkang tobat minad dambi saking swarga. Saking swarga. Saking dosa. Titik ruwiyatipun wataken annahu apa sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala niku dawuh sapa Kanjeng Nabi, "At-taibu minad dzambi kaman la dzambala." Utawi wong kang tobat minad dzambi saking dosa iku kaman kaya dene wong la dzamba ingkang ora ana dosa iku maujud lahu kadhe taib. Atau kadhe manding. Rawa sampun riwayataken hu teng hadis menika Al-Baihaqi sapa Imam Baihaqi. Wa ruwiyalan ugi dipun riwayataken annahu apa sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala niku dawuh sapa Kanjeng Nabi kullu bani adama khata'un. Utawi saben-saben anak putune Nabi Adam iku khata'un wong kang salah. Wa khairul khata'ina lan utawi sebaik-baik wong sing salah at-tawwabuna engko wong sing gelem tobat. Nah ono sing gak salah. Rawa sampun lewataken huteng niki hadis Imam Ahmad sapa Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Wa ruwiya lan dipun riwayataken annahu apa sak temene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala niku dawuh sapa Kanjeng Rasul Allahu apa iku nek kok ora nek alifin. Lah kuwi Ojo lillah bingung. Oh, Allah Mas. Allah utawi Gusti Allah afrahu niku luweh suweneng, luweh gembira bitaubat ibi kelawan tobat wong sing tobat tinimbang minadzamani tinimbang wong sing ngewelak alwaridi ingkang nemu banyu ngono kudune warit iki teko ning sumber mantun ngoten wa minal aqimi terus luweh seneng tinimbang wong sing mandul terus alwalidi terus nglairno. Wa minadh dhalilan tinimbang wong sing keliru. Kelangan ngono ya iso. Kelangan barang terus alwajidi nemu barang kuwi. Lah kuwi Gusti Allah seneng ra kaprah. Faman taba mongko utawi sapa wong taba iku tobat sapa man Allah teng Gusti Allah taubatan kelawan tobat nasuhan ingkang sip. Ansa moko nglalekno sapa Allahu Allah hafiz gawe lali ngono ya maksude gawe lali Allah sapa Gusti Allah hafizi teng malaikat-malaikat sing nyateti wajawa rihahu lan anggota badane sing digawe maksiat iku man digawe lali digawe pekun Gusti Allah wa biqa al ardilan pekarangane bumi sing digawe tempati nanti telu saksi iku dihapus kabeh mengko salah digawe direset kabeh ngono. 3 saksi di malaikat anggota badan tempate. Nek wong maksiat itu kan sing dilaleni iku tanggale. Rasane. Hah? Rasane eling sak Mas. Ali banget dilakoni kau. Nek dilakoni aku nostalgia, pengin ngenang maneh. Sing gak iso dilaleni iku tempate. Nek wektu iso lali. Tapi nek tempatnya pancet ya. Lah terus maring ngono. Kuliha kabeh digawe lali khotoya hunang salai wong mantaban iku wa dzunuba lan teng dosane mantaban iku wau. Wah, wis penak bonus akeh wis salah. Rawa sampun riwayataken huteng nika hadis Abdul Abbas sapa Imam Abdul Abbas wal maqalatu sadisatu wallahu alam bisawab. Fatihah.